Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah, sehat nggih Mas Gareng? Awit donga pangestu Pak Yoyo, kula sehat walafiat, jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten bentene to bab kesehatan. Benten. Bentenipun? Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Nggih. Jenengan yen kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Ya nek salah siji penting sehat rohani. Oh, iya. Nggih. Dadi pamane mripate tetep kira, tangane ceko, sikile gejik ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Sebabe ora masalah. Ya sing penting lak sehat rohanine, Pak. Oh, iya. Niku lak fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambake. Nggih. Nggih, ning nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobatke ning rodok suwe. Rodok suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Dadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Ngaten. Enten wong sehat jasmanine ning ora sehat rohanine kathah. Contone. Contone wong edan sing turun dalan ora katokan nika. Nika sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, ngaten. Wong edan, titikane gampang kok Pak wong edan niku. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Ngoten niku gejalane ngoten niku Pak, gejalanipun Pak. Sik, omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora penak ki mau. Lha pripun ta Pak? Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng tralala kemawon. Sing ngusulke kula. Paling mboten teng mriki jenengan lak ngunggul-ngunggulne kula. Nggih Pak. Lah kok madake kula wong edan. Lho mboten madake Pak. Anu mboten Pak, niki kula mah bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa niku lho Pak. Lah iya wong sakit jiwa ki ciri-cirine pripun mau? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku biasane sing teng pinggir dalan niku lho Pak. Iki ya pinggir dalan ning sawah pancen iki, ning kono ki ya dalan. Maksudnya pinggir dalan gede mriko Pak. Tak akoni nuwun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese sampean madake dalang karo wong edan. Mboten. Sakniki kula nyuwun pirsa Pak. Pak edan mboten. Mboten. Lah ya wis ora edan kok ngamuk ki ngopo? Senes niku Pak. Nggak, Senes beda ya. niku. Iki edane wong golek duit beda Pak. Gen mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung nuwun sewu Dawuh. delalah jenengan ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho nggih nuwun sewu sanding terminal Terminal nika Pak nggih. nggih delalah petuk karo wong kula takoni Pak margi dateng daleme Pak Wito niku pundi buh daleme pundi ora ngerti mboten ngimput dusun ngimput niku pundi Purwosari ora ngerti ngono kuwi. Lah bake bareng tak telesih-telesih dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan ngono kuwi. Ah niku. Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya padha edane iki niki. Mau lho. Sik wong edane apa pripun Pak? Wong edane apa? Tak takoni ning Indomaret. Indomaret apa to Pak? Heeh. Nggih. Daleme Pak Wito ngertos. Ora ngerti. Ngerti. Nggih. Margi teng ngimput ngertos mboten Purwosari. Ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Gareng? Wong edane apa? Sampeyan iki ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki Gareng Nggih, mboten niku mawon Pak, titikane kathah. apa? Wong edan nek ditekoni sok ora paham Pak. Kok ora paham? Contone kok nyun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Mongko niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten niki napa Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih Pak, rombongan edan ngoten mawon Pak. Gareng Edan edan, tenggene dalange ya melu edan. Melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalange edan, dagelane edan kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindane, ora dalange, ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kocluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kuwi madake Pak Wito Pak Wito napa? sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi duit tok, Pak. Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel diteno tak 30 kula.
Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas luar biasa Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Leres. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki, Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan to, Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar, Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Sumardi. Mboten nuwun sewu jenengan riyen lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebab napa? Lah kula asline mriko, Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gedhe niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hongkong, Cina. Wah, kuwi ya apik pahlawan devisa negara niku. Ngentuke dhuwit. Ngentuke dhuwit. Niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, wis disyukuri, Syukur, Pak. Kalau bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng? Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Misalnya butuh napa ngoten tuku teng warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki ape mak teratap tak kira tuku sing maksiat ngono ya. Lah mboten gareng anak buah Pak Yoyok niku istiqomah Pak mboten neko-neko, Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, Suki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti. Ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene. Mula raneh Ramoka panjenengane bebrayan nganti 50 taun ditresnani karo piyai akeh ing Laladan Purwosari sing ngesterani rawuh semene akeh kuwi Suwito. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Dadalah, aku wis mbatin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lek kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lek riyen, Pak. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwito S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwito sugih katresnan ya tresna marang garwa, putra lan kulawarga. Betul, nggih. Nggih, niku su. Wi. Halo, Wi. Nggih, Winarno nembe mikir alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Gareng Winarno. Lagi to, Pak. Leres. Oh, ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah menawa salah muni wong iki taruhane iki kesejahteraan urip kok, Pak. Iya, nggih. Wi. Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya subur nganti ngancik pernikahan 50 tahun langgeng katresnane, langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi, cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok, mengke saged kewirangan. Dereng kok. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Nah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwito karo Ibu Mariati. Mariati mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Pokoke kudu iso. Ya, terus. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe keng garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariati. Wong wedok kuwi kudu tunduk, patuh, taat
karo garwane. Contone kaya beliau Bu Maryati. Betul. Niku mah. Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir pi. Sik to, Pak. Wong karo siji Nek. Iya alon-alon. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan ora mesti Pak nek mengi niki gareng tralala. Nek ndek iki gareng pacitan. Ah iya. Berarti apal men. Wajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fane Pak. Kula kuwi ngefan nek kalih Pak Yoyo niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Nek kedah saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekatenipun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, nun sewu ira-iran nggih dhuwur terus nggih klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Iki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak. Asli Mas nggih. Asli semprotan Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanya teng celekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho Pak niki Pak. Wayang ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kok ya. Itu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudik pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut Pak. Nggih, Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Wah nggih. Ya Nduk Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Berarti tidak kenalan. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Loh, wong kenal kok mung disayang tok ki lelaki apaan? Nek nyet wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah, ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir. Bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Lah nek kok wedok tuh harga diri ya Pak Yoyo nggih. Leres. Nang ki ora mau kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. lah nek ditengi tok piye? Loh, lah iso enak to ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, orang bener lho, banyak terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi, terus ngono piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngene dudu wong wedok. Ya padha wae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh, lah digudhok. Lho ini carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye?
Yo nganggo apa to apa? Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungsa donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Mula leres ngendikane Pak Yoyo iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke bar pernikahan emas napa oleh Pak nika? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Berarti tahun ngarep oleh Pak iki. 100 tahun. 100 tahun ngarep kuwi lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun, monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Nggih. Iki lho bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan Pak. urung to? Oh iya Ding lali. Nembe rembug meteng wae Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamate ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Langsung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarane ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sasideman bir. Oke, Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Gareng. Sabarane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek Artekno ngene iki Mas, ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sampeke. Angel ra. awalnya ikut Sang peke. itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih sang pekik niku piyai sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mburine ayo. Dalange winong iki ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Nggih. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh iya. Iya wis Mas. Moji-roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. ah ya. Wah, aku angger apal ngono gleling kok, Pak. Pripun? Angger apal ngono banter gleling ngoten. Lah ora apal. Nek ora apal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet no sampean. Heh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen kira pucet iki, keputihan. Ah iya. Ya bir. Bendera Tresca yung
Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Loh, kula Pak. Pripun lulusan SKRI ngeten iki, Pak. Sarjana karawitan sampean. Sarjana karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah ya wukiri gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso to? Ora mudeng to kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon Bir. Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking mukirne napa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso, Pak. Saya muni piye mau? Nek ra iso tak kok Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Heeh. Lah dek bir kita kan tanglet kula. Kula lak ora ngerti, lah kula tanglet Pake. Takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet Pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik, yang berbudaya, yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya Pak selendang kuning niku. Ben cetha. Oh lah nggih. Heeh. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul, Pak? Betul 100. Tak eling-eling. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun, Pak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Engko ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu neh. Suara kurang permana. Suara kurang begitu jelas. Ya. Ning wasesa ngungrung. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artine niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angung remarang bendara. Merayu kepada tuannya. Berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking wukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter Merayu. merayu terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke nek sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing rayu. Oh. Nggih ta, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Sing rayu Bu Kesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun mboten, Pak, pun mboten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulistya pijer ngencangake alis. Ayo, apa artinya? Dia Jengi sini-sini. Sulistya. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Heeh. Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye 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 piye? Ngono, Pak. Lah, kok sandas? Nek ora ono ra iso, Nduk, kudu ngene. Aku ngene iki ndasku melu kabeh, Nduk.
Ayo. Incang kalis ngeten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesideman. Kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bala-bala ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya Nduk, Bir. Urip ana utak Angkat ke, yo.
Semban